Sudah lebih banyak Pak. Mendadak kuliner ini judulnya. Mendadak kuliner dalam rangka apa? Sudah salah, sudah ya. Lho kayu enek, kayu ono anu nah. Bakul nah. Iki bakul pating lecek iki. Halo. Ini sarapan Weh, bakul anyar iki. sayurnya renang. Apa Mbah iki, Mbah? Pecel. Seru, Mbak. Apa pecel? Ya. Oh, ya. Wes. Oh, alah. Orang daki wis ditukokno, Mbah. Iki kok dungaren dodolan apa, Mbah? Bang, delok kerajaan harus gestos. Alah. Merdeka pareng sehat lancar. Amin. Oh, iki engko karnaval lho, Mbah. Apa Pal? Heeh, lah man kok bakule akeh. Lha iku sing nyapu sapa? Iki lho randu blatung hari ini ana karnaval, mengkone bahasa kira dodol. Paring selamat. Iki lontonge gawean dhewe yo, Mbak. Ya, gawean dhewe. Yo lho, sing rong sarapan jang rene. Iki lho sayure apa dhek? Sayur Cicik tung ngono. tahu, tempe. Iki harga terjangkau ya, Mbah ya. Harga Harga terjangkau. Sak piring, sak tae, sak anune mok 10.000. 7.000. 7.000 guys, kok sak tae 10.000 sak paket ya kayak kalo, Bang. Ah, kayak kalo. Iki asik kono Mbak Mi ape dodol es. Wes ya Mbah ya, muga-muga kok laris. Ya ora kuat dah kok iso. Ya. Kene lah. Di layar ya. Iki kaum mak-mak pemburu cuan. Bapake malah ngopi. Simboke ebek ngangkate meja kursi. karpet. Aja lali iki lho kremesane dincipi. Bener tak gas. Wes ngene apik no. Persiapan Randu Batung Karnaval. Manfaatkan acara karnaval untuk cari cuan. Oh. Yang nonton kok disiapi madang, geprek, bayar 10.000. Ese piro? 5.000.
Wis lur sarapan sik wayahe. Selak mulai. Iki lontongnya Mbah Sadirah. Ngincipi sarapan lontongnya Mbah Sadirah. Iki ogak mangan pinggir ratan lur aku tak gobali. Jane yo wis adang. Tapi ngene iki kan jenenge mensurpot. Mensurpot. Boleh. Iki guys. Ya kok sing nganggo sayur iki sak meneh iki no. Tawae dhewe apa iki? Kene enak gorengan. Wah, gorengan enak iwak goreng lho. Kayak sambal kasih nih. Iki kan. Oh, kilo lur. Enak tempene biring. Nah, iki gorengane dhewe. Besok. Oke, dulur. Hari ini dengan sarapan. Lontongnya Mbah Sadirah. Bismillahirrahmanirrahim. Jangannya sedep ya. Jangannya Mbah Sadirah sedep. Iki pecele ra tak nggo tapi pakai sambelku dhewe. Mau tempe kokono ya. Wis lur, aja lali sarapan. Sing arep delok karnaval mampir ning Mbah Sadirah ya. Apa ning nggonku engko dodolan es aku. Oke, salam seger waras, muga-muga karnaval hari ini lancar. Meriah serta sukses. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seger waras.